Arjuna enjih enten wigatos napa panjenengan nimbali kula kalih rayi Nakula Sadewa Kanjeng Ibu? Ngene Arjuna lan putraku Sadewa Nakula lan Arjuna, aja nganti awakmu iki padha rarukun iku aja nganti. Siji lan sijine iku ya padha rukun. Luwih-luwih iki ngene awakmu kudune netepi dawuhipun dawuhe kakakmu Yudhistira ya Bimasena. Dadi 5 Pandhawa Nakula Sadewa iku kan paling cilik dhewe, ya nek ana salah-salah kudu dielingno Arjuna. Injih Kanjeng Ibu, adik kula Nakula Sadewa yen boten prayogi tumindake bakal kula awat-awati Kanjeng Ibu. Iya, ngene ya Ngger ya. Iki ngono kakakmu Yudhistira lagi kepikiran perang Baratayuda, amarga tingkah licike Sengkuni mesti ngrekayasa kabeh mestine wis digawe-gawe sing para Kurawa supayane piye carane Kurawa iku mesti iso menang. Iku ngono wis direkayasa. Enjih Kanjeng Ibu. Lah iya, mula ngene-ngene ya Ngger putraku Arjuna lan Nakula Sadewa. Iki ngono kakakmu Yudhistira ya durung ana ing kene iki, kakakmu Bima ya ora ana ing kene iki merga ngemban tugas supayane mengevaluasi kinerjane para pasukan yang prajurit ana ing Amarta. Arjuna, injih Kanjeng Ibu. Dadine ngene Arjuna, awakmu ya kudune iso ngedampingi kakakmu Yudhistira, ya kudune iso ngeling-elingke Werkudara ya Bimasena yen grusa-grusu, yen ora iso ngerim amarahe, merga mestine ngono dipancing-pancing para Kurawa ngono Arjuna. Sedaya perintah panjenengan Kanjeng Ibu kula badhe tindakaken. Sadewa lan Nakula Sadewa. Injih Kanjeng Ibu, injih Kanjeng Ibu. Ya ngene ya Ngger putraku. Apa sing diaturno kakakmu Arjuna iki ya mestine ana benere. Kabeh iku wis tak warahake marang Arjuna apa sing sak mestine. Mula saka iku Ngger putraku Nakula Sadewa. Injih Kanjeng Ibu, injih. Senajan kepiye wae, senajan kahanane ora kepenak tetep po sing jenenge Pandhawa iku tetep bersatu padu, aja nganti bercerai-berai. Ibaratnya ngene Ngger putraku Nakula Sadewa lan Arjuna, siji lan sijine iku kudune iso bantu yen para sedulure iki kurang kepenak, kurang apa. Tegese awake dhewe kudu iso bantu marang kekuatane, kekompakane para Pandhawa. Yen kompak kuat iku bakal angel diruntuhake. Ibarate sada sak loncor iku gampang dipuklek, yen sada sebongkok iku ya angel dipuklekake. Ibarate kaya ngono iku Ngger Arjuna Nakula Sadewa. Enjih Kanjeng Ibu, sedaya perintah panjenengan dalem, sedaya nasihat panjenengan badhe kula lampahi kanthi sing prayogi Kanjeng Ibu. Iya. Putraku Bimasena kok iki dengaran durung ana ing kene iki mestine ya akeh kegiatan lan sibuk banget to Ngger putraku Arjuna. Injih Kakang Werkudara sakmenika kalih Kakang Yudhistira wonten ing istana Ngamarta Kanjeng Ibu. Iya. Lah saka iku ya ngene ya Ngger, Ibu arep istirahat dhisik, ngersake kepengen ngunjuk lan daharan sing kepenak enak ngono Ngger. Inggih wis tak akan dawuh kula badhe ngayang-ngayahi sedaya perintahipun panjenengan Kanjeng Ibu. Iya ya wis tutuk kono karo adimu ya sing rukun, aja nganti siji lan sijine ada padha, aja nganti sikut-sikutan. Injih Kanjeng Ibu.